Bisa teh? Ada ante? Kari kuan buburi lah. Kocok-kocok itu. Go. Alek mau bang peng loro, peng lo ngene iki langsung celuk Mas. Kesel ta sale. Gempang mudune nak peng loro Mas. Gempang ya. Nah, ngene kae njaluk mudun ngono kae. Nah ini tambarin cangak, ayo ngasih sak jebate manuk iki. Terus manuke rambon nok gedhi-gedhi. Padahal ngono aku seneng omah Mas. Tak kipinge. Yo. Wih di TV gak gelem ya kita Mas. Mereka gak asli tinggian. Cik kuat Mas. Iya nek ngecedak to Mas. Tadi peluit iki rasa terlalu di sebel. Gak gelem ya. Di TV gak gelem iki gimana iki. Padahal cek yakin iki mabur dhuwur men ya. Iki gelem Mas, nek tunggal iki. Para putih itu gelem. Diving emeh diving tapi ra sido ngepiar gimana iki. Jot. Ciko. Ketok ora, Mas? Ketok. Rene. Kong gelem medun. Cok. Nang prites cedak wae. Nang ngene iki. Eh. Kakean wong. Heeh, abene ya langsung mencok ya, Teh. Heeh. Biasane nang matuk ngono. Kakean wong. Yan. Piye yan, tukne yan? Yo. Wes tak ada, Mas.